anggere pentol iki sing rene. Enak apa, Cil? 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 Malah ngowah. Cil? Enak apa to, Mbak Denok? Kowe iki lho diceluk malah dlamok. Dudeno gandolane ati, tegone nyulayani, janjimu sehidup semati. Lah ya toh, bocah ngene kok ngono. Sing gak tak kuati sing gembandul lho, Nok. Wah, Jan. Bodimu kayak gitar Spanyol. Ndahno tak betot. Rasane koyo opo. Lah iya toh. Jeneng mak desa iki lho. Duwe gawe setahun sampe 4 lho. Ya sing becek klenger no. Kayak mat dempul toh. Mat. Nyandi we. Nyapa tuh, Cil? Rene to diceluk wong tuwek kok Beh, jane kena wong repot ora to iki. Nyapa tuh, Cil? jane arep nyandi. Aku ki mesti dikon mak disolikin, Cil. Kon nonjok ni Deno. Deno. Wah, kesempatan. Lah nyapa tuh saiki? Kok iso ngoyang yu dhewe? Lah ngene lho Mat, timbang awakmu repot-repot, tonjokane tak terne. Apa? Mbok terne? Sidane tonjok iki kok ora teko nggon musuh kowe. Badhok dhewe. Ora Mat. Wis gak iso, Cil. Iki tanggung jawab gede. Cek tomat mandeko. Beh, apa neh tetol pentol? Aku wis tak repot. Sik tomat. Seumpamane iki piye? Lah, lek enek iki ne, Cil. Aku ya panggah ya ono. Beh, kowe obah nyogok. Nah, Tapi piye? Zaman saiki ra sing gratis, Cil. Obah ya bayar. Wis naterno tonjokane, iku wis tak mambu. iya ya Mat, aku tak mulih dhisik. Lah nyapa mulih? Ya adus to, kene ya butuh penampilan no. Alah, foto ngamu ndas pentol no. Pedarepi karo Denok iki lho. Raimu cangkemmu rasa nyocot. Ndam gak tono. Oke, Cong. Wis dikeki dhuwit, gak malah ndukung, malah ngelonglokne. Cok Halo Mbak Denok sayang, Mas Kancil datang. Kata pepatah bilang, wanita itu adalah perhiasannya dunia. Lak jenenge perhiasan, kuwi ya kudu dirawat bol, ben ketok ayu. Tapi ya kuwi bol, wong ayu kuwi larang ragate, ben ketok glowing, ya nggawe skin cara to. Lek ra kuwatuku, nggawe glepung kuwi lah. Ya iso, sing penting kan ketok putih. Masih yo sikile pecah-pecah wi lho. Ora masalah. Senteng oleh duit 50. Kena nggih ngopi iki kok. Lah yo to. Tak pikir-pikir kancil nyelot suwi kok nyelot ndos to.
Lah piye? Gantane lah arep nyedhi Denok. Apa digabres karo Denok lah. Lah mungkin sing gagah, ganteng kayak ngene ojo pikir-pikir nyedhi Denok. Terimakno kancil ndas pentok. Wis mbos Cil. Gak teko Cil aku mikir awakmu. Sing penting aku lagi duit. Duh. Ya kok kebelet nguyuh iki. Wis tak uyune kene ya. Kene uang kok. Angkat tangan. Milih nyawa apa bondo we? Nyawa bos. Nek milih nyawa, di duitmu. Nek sak bos sama jebuk dhewe. Ya. Lah kok malah mau jupuk dhewe to? Lah piye to bos? Lah aku lek kon angkat tangan, kowe iso jipuk. Oh iya, Deng. Ada. Bos, duduk kuwi. Ada. Kabulator sudah betot iki lho. Oh, jolaya. Tak batek angel iki mau. Lah iya, ngono syukur mbek betot tetep bos. Nek samburi kuwi lho. Bos, pawes sudah duit gendang ngalih no. Kok cek pengen todong ae. Bos. Kok meneng ae to? Walah, sing semende ning awakku ket mang dibawa kayu to. Tak kira iya bedil. Cok nyaran. Nanti wong iki pantungan ndase. Wow. Lah kuwi montore ning omah, berarti wong enek no. Dino gek piye iki lho. Lawang ra dikunci, lek dileboni maling piye engko. Tak macak sih Mbak Dino nyawang aku terpesona. Assalamualaikum. Assalamualaikum Mbak Dino sayang. Beh, jane sopo to kae? Isuk-isuk wis namu. Nggih, sekedap. Wis jan gak ngenak-ngenak wong lagi macak. Anggedes pentol iki sing rena rene. Enak apa, Cil? Cil. Malah ngowoh. Cil. Enak apa to Mbak Dino? Kowe iki lho diceluk malah dlongok. Lah piye to Mbak Dino? Aku lo nyawang sampean sampai kami delongopen nih. Lah nyapa? Nyawang aku sampai kami delongopen nih. Mare sampean ngayu lho Mbak Dino. Aku malih nyawang terkesima. Eleh, mulai modus. Wes ndang satset. Kowe nek perlu apa? Ngene lho Mbak Dino yang beb. Aku ki mengrene dikongkon nonjok. Yang beb. Lah tekan ndi? Aduh, tonjokan kondi iki meng. Aku lali Mbak Dino. Kowe iki piye to, Cil? Dikongkon nonjok kok sampai lali. Lah yo. Yo wis ngene Mbak Dino.
Aku tak mulai dhisik, tak takokne Madam Pul. Tojo anti mung teko ndi? Oh ngono Cil, wis nang mulai sik kono. Oke sayang. Gara-gara Mbak Denok aku lali. Amit-amit jabang bayi, kok ya enek toh manungsa modelannya kayak ngono kuwi, saliyane kancil.